Assalamualaikum sedaya kanca-kanca. Suwun wis padha teka kabeh. Dina iki awake dhewe padha ngumpul kanggo rembukan persiapan pitulasan. Rencanane arep gotong royong resik-resik lapangan, masang umbul-umbul lan nyiapke lomba. Piye? Wis padha cocok kabeh apa durung? Leras ketua, kulo setuju. Menawi lingkungan indah mesti tahu peramin. Kulo kira menaut kampung tiwon hias pendira tetus langus hai. Ngono ya kenek. Rencanane gotong royong minggu isuk jam 7, awakmu padha melu kabeh ya, ben cepet rampung. Kabeh padha gelem ya. Leres, kula tumut ketua, menawi sareng-sareng mesti langkung cepet rampung. Kula remen menawi sami rukun makarya. Ketua, kurang benjing batin betul tet kalian kuas dan memetik pura. Pokok pulau siap kuyong. Suwun ya, sing liyane iso nggawa sapu, pacul utawa piranti resik-resik. Aja lali ngajak warga liyane ben tambah rame nggih kanca-kanca. Saestu ketua, kula kalian kanca-kanca sedaya siap menawi makarya bebarengan. Pitulasan menika mesti dados langkung rame lan beto kabungahan. Alhamdulillah, matur nuwun nggih kanca-kanca wis gelem nyengkuyung. Mugi-mugi semangat gotong royong iki iso dadi pepadang tumrap desa kita lan awujud tresna marang tanah air. Sugeng wonten Bu Siti, nuwun pangapunten Bu. Anggen kula mriki wau sepindah badhe silaturahmi kaping kalipun badhe nyuwun izin rembukan kalih panjenengan. Ajeng nyuwun dana kagem lomba pitulasan. Sugeng sonten Mas, ora napa-napa. Kegiatan apa sing arep dianakne? Kita sedaya badhe ngadakaken kerja bakti lan lomba-lomba alit kagem lare-lare. Kegiatan iku butuh dana kagem piranti lan hadiah. Mula kula nyuwun bantuan dana saking kas RT. Nggih, ingkas isih ana simpenan, nanging butuh rinciane. Kira-kira dibutuhne pinten? Totalipun sedaya watara 2 yuta. Nanging saking Karang Taruna piyambak sampun ana setengahe dados nyuwun tambahan 1 yuta rupiah mawon. Nggih, menawa kaya ngono bisa tak cairake. Nanging mengko sakwise rampung kudu ana laporan belanja sing cetha. Nggih Bu, matur nuwun sanget kagem bantuanipun. Mugi kegiatan iki saged migunani tumrap warga. Amin, muga-muga lancar. Sing penting kabeh padha tanggung jawab. Nggih Bu, amin. Lajeng matur nuwun anggen kula silaturahmi dumateng keluarga mriki wau. Santawis sampun cekap lan sampun sumerep kawilujenganipun keluarga mriki. Mugi-mugi napa ingkang dados pangarepan mugia sukses, Bu. Sedulur kabeh, dana wis disetujoni Bu Siti 2 yuta. Kegiatan dilakoni tanggal 17 Agustus ning lapangan desa. Saiki ayo milih panitia supaya tugasnya cetha. Nggih, kanggo lomba bocah-bocah balap karung lan mangan kerupuk. Ibu-ibu estafet banyu. Bapak-bapak tarik tambang. Kanggo seksi konsumsi luwih pas Mbak Rina, wong dheweke pinter masak lan wis bisa ngurusi jajanan. Nek seksi hadiah iso digarap Adi lan Tono. Wong loro-lorone isih enom. Gampang mlaku menyang pasar tuku barang. Apik. Dadi wis jelas, ketua panitia aku dhewe sing tanggung jawab utama. Seksi perlengkapan Mas Joko, seksi konsumsi Mbak Rina, seksi hadiah Adi lan Tomo. Dana 2 yuta dibagi 1 yuta kanggo hadiah, 500.000 kanggo konsumsi, sisane kanggo perlengkapan lan dekorasi. Nggih, wis cetha kabeh. Mugi acara iki bisa sukses lan gawe warga padha seneng. Matur nuwun. Yen wis kaya ngene, ayo padha kerja bareng ben meriah lan lancar. Ayo, peserta lomba balap karung padha mlumpuk kabeh. Lombane wis arep dilekasi iki. Siap-siap, 1, 2, 3, mlayu. Saiki gantian lomba man kerupuk. Mengko tangane dibondo ning mburi ya.
Nuwun, sakniki giliran ibu-ibu lomba balap tampah. Sing boten dawah tampahe sing menang. Sakniki giliran lomba tarik tambang kagem bapak-bapak. Ayo, kelompok setunggal lan kelompok kalih siap-siap. Wis, koncoku kabeh, aja kendur. Tarik bareng, nek ora yuk kalah iki. Yen aku ngendika tarik, kabeh langsung narik, ojo dhewean. Hahaha, apik tenan. Slamet kanggo kelompok sing menang. Nanging sing kalah tetep semangat. Sing penting padha guyub rukun lan seneng bareng. Alhamdulillah, acara rampung lancar. Saiki ayo evaluasi. Rejane wis apik, warga seneng, sing siarane ora dadak. Sound system uga kurang jelas. Sak banjure kudu luwih apik. Nggih, catetane siaran lan sound kudu dibenerke. Nanging kabeh wis kompak, matur nuwun. Merdeka!